Ma, jalan dua. Piro, butuhku apa? Butuhku boneka boba. Ya. Jadi lo sewae. Dan gak cukup, bu. Harganya 50. Ya. Halo guys, welcome back to my channel. Aku mau berangkat ngaji. Kita ambil sih, betul. Okey, ngomong sih. Ayo, teman-teman. Ayo, go. Okey. Pinggir. Jujur. Halo teman-teman, jumpa lagi di Riri Channel. Kita mau bermain tebak gambar. Yuk ikutin keseruannya. Doang aku kan. Iyalah. Ngomong Rono. Kono dirembuk. Apa, Mbak? Kulo piye sing ngerti? Kulo ya. Ya, kowe ngono. Halo ngono ae pada bingung. Apa alu-alunya? Anu itu loh, anu. Iya. Ada kebuyane, Cung. Ana ikak. Ikak sing ngene iki lho. Wah, iki di ngono ana sawane, bijir ya ana. Nene kebayan. Tebakan. Mak Beti. Heeh. Oke. Ayo Mak Beti yuk, aku Bu Endang. Ngono. Aku Beti. Endang. Ah, aku Mak Beti iki, kowe Endang, Bu Endang. Kowe kono anake anggere melu bloko, anggere melu bloko kowe. Aku Endang. Anu mau wong anu ngedong apa karek iki. Wong aku nganu biasane judule Bu Beti. Pati. Lah udah. Ki aku ngene iki. Kuwi. Gawe apa?
boneka boba. Ya. Ini lo sewae. Harganya cukup, Bu. Harganya 50. Ya ya ya. Arep main. Wes kono, gendeng tuku. Tuku boneka boba. Cucuku barongan lho. Iya. Tiba-tiba itu kena pental aku, Tiba. Beneka bina ngomak. Udah, bakal pental, Tiba. Iko udah bakal pental, Tiba. Tukul pental 5 euro. Salah semurah. Nah, ini lah. Ya, lo. Baik, kita.